Enjang pemirsa, selamat tahun baru Islam ya, 1 Muharram. Nah pemirsa, sekarang Bunda Dewi sudah punya pemean kumbahan sendiri pemirsa di sini. Bagus. Ini pesennya di tempatnya Mas Nur. Nek Intan adalah sangat-sangat tradisional, nganggone ki kayune dhewe. Bayi kula tak kali Intan mateni lampu riyen nggih, kedap nggih, mengke tak mriku nganu rokok. Ayo Nduk tolong Nduk. Wayahe nyaponi ngarep omah. Isu-isu wis dapat berkat dari Mak Simi. Tak cantik. Mak Simi cantik. Dia mau takoki piye, Mak? Tirone sapa, Mak? Tirone wong cantik, Mbak Intan. Sapa iki Mak wong cantik sing Intan kan ngono pemirsa. Ya aku iki le. Walah Mak Simi. Iku dek cendelane dibuka, Dok. Iki rong dipasang lampune. Boten ngono to, ke bawah to, Dok. Nah, sret. Nah. Lap-lape iki tak umbahi kabeh. Iki lape engko karek ngelap-ngelap. Oh, sulake yo ning ngarep. Melok, enteni no, Nduk. Enteni no, Nduk. Bertemu lagi nggih pemirsa di konten Mbah Yi. Bu, biar tidak singup itu dicat ah, Bu. Lah kita ngecat izin dulu yang punya rumah. Yang ngecat kan Mbak Indah. Nek aku main ngecat putih ya nek Mbak Indah mengizinkan. Apa ngerti iki Mbak Indah pendek proyek iki malah digawe apa ya? Lebih terang jreng abang kuning kayak pelangi ya saya tidak tahu. Jadi kalau saya disuruh untuk mengecat putih terus terang harus izin dulu nggih pemirsa sama Mbak Indah. Apa kuwi tek neder ngono. Dereng Mbah Yi, Pak Silo dereng datang. Mbah Yi ya wangi buka warung to, Nduk. Buka nang belajar to, Nduk. Aja bilang gitu. Ibu gak seneng nek dikongkon muni gak iso, niki gak bagus. Mangkane gak iso kuwi harus belajar ben supaya iso. Oh, Ndek kae, ayo tan mbah Mbah gak iso. Saiki kan nyatane ya seneng mbah Mbah. Dadi saya tak kancani, Bu. Rokoke ayo. Pun catat mungkin kalau tak sing menjumlah semuanya berapa untuk minggu ini rokok. Ora kuwi langsung jeglek ora gembok kuwi. Ayo tidak boleh mengeluh. Lu bisa kalau kuwi kan kalau ning kudu. Sek Dok. Lah. Ganteng lah iso ngono kok. Wes ngene. Badalake kilo kulon iki kulon iki. 2 kilo. Bawa ibu ora iso ngene nunduk iki lho sing ini lho Dok iki lho lah sik toh ngene parano ngene toh nah bisa ngene lho gak boleh bilang tidak bisa bisa nah dipinjemno sapune Mbah Yi iki diparano rene itu belajar iki cantolane ning negara ndi to Mbah Yi iki. Nah, ini. Iki parakno rene, Dok. Njukuk sapu. Wayahe disaponi nggih pemirsa.
Iki mah aku arep gawe kerupuk nasi, mumpung enek nasi-nasi ngoten niku lho pemirsa tak. Napane bayi? Nah, tak ikut membantu menyapu. Intan sing nyoteng nyapu, tak sing nyapu. Soteng no ibu. Cepet sik. Ya. Kowe mangan ning omah aku gak ning Iya nya. Ora aku ora ngongkon mam minta ning ndi gak kok. Mam yo ning omahe. Ambek yungak ya. Lho, wong manis liwat kan. Ada jek ngetan. Oh, manisnya nyetan. Oh, alah. Bu, basi ketok. Gak apa-apa, wis ben. Nek sulake nek kene nek tangan nyulak iki nduk wae nduk. Masih terakhir. Ngono. Wis gak apa wis ben. Oh, ngene nduk sik nduk aku pan kaya Ate ngene. bayi. Ini. Wis kadung nduk bayi. Pas lewat. Kita nang rame kowe tak lewat. Sing kae enek lemah. Sing kae enek lemah, Jekan. Lah. Gawe kerupuk nasi. Intan kan senengane kerupuk buat cemilan-cemilan daripada iki kan akeh yo Tan. Akeh nasi-nasi dimanfaatke. Tapi gak kerupuk gender wong cuma kerupuk pati kan dia. Wes patene sik. Langsung cus ya. Iya. Cus. Ayo. Bagus ya. Pak, kopine Pak teng mriki, Pak. Bayi, pisang goreng bayi. Nganggo montore buke ae, Mak. Dalem? Enggak kok kamar ya, Mak. Kamar ya, Mak. Dapur iki gak yo dapur iki. Mboten ngertos sih Mak ndi patenane. Bu, patenane dapur pundi, Bu? Lampu. Dijabut, paling niki Mak sing dijabuti. Saka. Nggih paling Mak. Sik Mak. Aku tak ngingeti kok kene. Mati ya sampun, mati. Pisang goreng bayi, ambil sik. Tak dipono piring. Oh iya, ambil piring. Pisang goreng Ayi. Iya. Monggo. Iya. Tan, Majah cantik ya, Tan? Cantik ya. Kenapa, Tan? Ora apa? Rasane Ibu. Ora apa nek nganggo iki gak apa. Tak baik. Gak Cantik Majah Bayi masalin apa? Walah, film-film Korea. Aku nang ngene. Wes Dang. Nggih. Monggo wis Dang. Iya. Kapan dipangan ngono ki lho, Mbak? Codot. Mbak cukup pulang, Mbak. Sekarep Intan kok tak gorengno meneh, Anget-anget yang dimam. Mak, gak jajal pisang sampean, Dang jajal sik. Dang, jajal sik, Mak. Ora umbas ya, Iya. Niki ora umbas Majah ya. Wes, Mbak, dalem.
Pisangnya manis tak kukus ya seger maksudnya sedep kenyil-kenyil lho, Mak. Soalnya mateng wet ya, Mak ya. Mateng wet tuh. Bicar ngono awak dhewe sampe kuwi. Walah, kuwi iki film, Mak, film. Sudah. Gene kula ora enten Bu FYP ngoten niku kuwi. Lah nggih Mbah iki senengane sakniki mirsane rotok tok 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 ngoten niku lho pemirsa drama-drama Korea bersambung. Aku malah ge enek ning nggonku ki sing metu ki sekarang berita-berita viral ngono kuwi. Kemarin sing orang tua diserahkan ke panti itu loh pemirsa. Terus kasusnya Nikita Mirzani yang apa overplam yus ngono-ngono kuwi pemirsa, kisah-kisah berita nek sing kados Mbah Yinu iki gak enek. Aku pengen melok Makjah mau blindok. Mau tironan sok Senin. Sesuk ki Minggu. Senin. Besok papa berangkat napa mboten Mak ketoke? Kok tanya kok. Megake besok saya mau ngaji ning Cabean Mak isuk. Pamane ora prei yo engko sampean gekno kopi ngono ya Mak ya. Bang. Mau ke pasar goncek Mama iki pemirsa. Iki berarti ning dikek Mak. Ning BRI ya. Iya, sana. Iya. Blonjone bar konggone Mas. Bar konggone Mas Pandi ya Mak ya. Oke. Rono Pemirsa menunggu Mama Jah. Dalem nggih niki nek Makjah niki sadian LPG teng griya. Niki ajeng bancaan Bu tumbas telur. Nggih, nembe usum tiang bancaan tiron niku lho. Monggo Bu Monggo. Kulaan iki ngulake ibuke kula. Rokok, ndang. Nggih. Nggih, monggo Bu Nunut Makjah. Monggo. Nunut Makjah. Terus pokoke nggih, ngeten iki pemirsa nek ape nek keperluan ning ndi ning pasar wis nunut Makjah. 6 Pak Cahyo. Ndok Mak, 6 Dek nane aku ya 17 Mak. Medun lah. Iki 6 Iya, paling ya 17 Mak. Iya, siapa Mak? 5 kilo Mak tumbase. Iya Mak. Kan pagi bersama chef pemirsa. Berasnya 10 kilo. Tempene 20.000. Wong badak berkatok ora anu kok. Terus lombok ijone seberapa tae, Mbak? Lombok jempling. Lombok campur ngono Mak. Lombok campur setengah ngono ya Bu ya. Wis Terus Brambang setengah. Brambang setengah. Ya bawang seprapat. Bawang seprapat tae. Brambang setengah. Bawang timunnya 10 iji ngono. Timun 10 iji lho Mbak yang gede-gede Mbak. Ya. Terus wortel Mak. Iya wortelnya ambek gomi, wortel setengah. Wortel setengah. Gomi. Kol. Ora kol. Anu sawijo. Sawijo nek gendelane gepokane gede ya tuku siji ae Mbak. Sak ngono kuwi ae. Kan biasane gede-gede ya. Nek cilik. Oh tuku sekilo nek sak ya. Wis sekilo nek Mbak, sawine wis. Daun bawange. Daun bawang seprapat. Ambek gomi kuwe ya. Terus wis miri. Kau yo kemiri Mak. Tuku seprapat sisan ndak apa. Seprapat lu bali. Nggih. Terus pericone setengah on. Kunir pokoke kunir jahe campur, Mbak. Kunir jahe. Ora salah senajan Mak. Enak ya. Kunir jahe sing akeh pokoke ya. Seprapat ngono kunir jahe seperempat ngono campur. Dong salam dong jeruk enak ya. Enak kok jeruk enak. Terus lombok campur iki kemiri kecap Mak. Kecape bangu ya, Mbak ya. Kecap. Kecape dienggo apa? Lah jarene dienggo Bali. Ya wis, gak mie gipeng pireng. Gipeng ya. Mie gepeng 10.000 lho, Mbak. Kecap bangu 10.000. Kecap bangu sing 10.000. Heeh, wis ngono ae. Terus mie gepengnya merek apa, Mak? Sing darah ku lho, Bu. Burung darah kan lho, sing gepeng darah, Mbak. Heeh. Pirang bungkus? 6 ae. 6 ngono. Wis kuwi. Kae soalnya aku Jessica wae. Sikalane kok separo ya nggo anu. Nggo ajar kesrek ngonoan kok Bali.
Kelompok siji ngono lho. Malah kakean, Mbak. Ben kok digodheki. Oh ngono ya wis. Kok dikan kulkas. Ini akeh. Gak apa-apa kok kulkas sesuk kena tiga. Wis ngono ki tok, Mbak. Ndek bae nang kerdus ya. Kerdus e po. Mbok kerdus mbok Kok nek tuntel aku kerdus gak tuku roh. kene gak apa-apa ya. Kok nek Kok gak kerdus tuku kene. Oh iya mak kerupuk urang sekilo ya. Kakean. Setengah kilo ae. Setengah kakean. Kok Setengah. aja sekilo kok kakean. Kok kakak. Setengah Setengah wis setengah kakean kok luwih kae jenengan yo luwih anu kok ya kakean. Pasti kayak kok tukokno ngene Mbak ya. Heeh, kok pasti tuku kene ae Mbak rasa kono. Kuwi apa usane apa? Lengo bung goreng nek pamane koyo uyah apa kono ning kene enek leh mak. Motor Royco. Heeh. 5.000 Royco. Roycone ayam leh mak. Ya ayam ae. Kok sapine kok loro jaluk ngono ibu enek. Ya bisa. Wes ki laporan ki. Iya. Wes ya iki. Oh ki catetane ya lho Mbak Indah ki catetane tak catetno. Ora nganggo ndok leh Indah. Enggak. Arek dene aku. Nganggo ndok ora. Tidak utah-utah nek saya. Oh. Nek 4 kilo berarti ya sekitar 3 kilo nang mak. Heeh. Sing sedeng-sedeng mang rek aku sing tuku lho Mbak apik-apik sih. Luwah ya kok dimang dhewe. Isu 17 mang Mbak. Kayak gak apa-apa tak digodhong iku ya. Wes arek wong esuk-esuk wis rembukan pagi tentang pokok iki Cuka enek jenengan. Iya enek Cuka suka. enek, wis. Timun, wortel, brambang bawang, gak usah nanas ya. Gak usah Soalnya mateng Mbak. ora Setengah mateng lho, acar Bu. ora acar mentah. Kayak ale mek panggang. Oh iya lah momoh tempe Iya. jere. Ale karo Ale. panggang. Ale panggang. Panggangnya kok loro nek Mm-mm. saya palene 2.000 wis ngono. Iya, ale panggang. Kok dadi kira-kira dhewe. Iya lah. Ale panggang. Ale 2.000 wis Iya, waki kok wis wis. akeh wis. Wis kita Mbak potong. dhewe golek anu ya, Mbak, golek sing wis utusan kaya. Wis dipethiki ngono kuwi. Enak. Lombok ijo. Alah kurang kok menyusul lah nek mie Gampang barang. ngono Mbak Lamno kono enak. Wes pemirsa aku pengen gawe kerupuk. Kerupuk anu. Wis sego kendal. Kulo Mak. Alah kerupuk gak gendar Tepung mak, anu. gak nganggo bahan gendar jarine pemirsa. Gendar kuwi jarine mengandung apa ya mak? Ya, Mengandung apa ngono lho pemirsa ya, pokoknya mengandung alat-alat berat apa-apa ngono. Aku dadine Berat. kok alat berat. Pokoknya yang mengandung zat-zat ngono. Aku nganggone mau tepung kanji tok. Terus tak kei tak uleki bawang putih, ketumbar, garam, karo sedikit penyedap. Wes. Ngono. Kayak kuping nek gawe nganggo tiga kanji. Heeh. Gak nganggo Gak nganggo bleng utawa nganggo obat gendar. Iki nanti tampa duweke ku mundak. Wes, bar kulaan Mak Ja. Ya. Entar duduk tengah kene wis bar iki kok. Monggo sarapan pemirsa dapat berkat dari Mak Simi. Walah nasinya wagi ta. Ini gua kerdusnya. Ini kan ini. Wah enak sini Dok. Apa ya? Aku mana? Sini. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak iya kene. Maju. Maju. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa Makin ada mana? Amin. Mari mak kene ndok puyuhe intan iku karo. Bismillahirrahmanirrahim. Tumis kacang. Mie. Apa? Oseng tuntut. Apa? Tuntut mau. Contoh dia apa? Tuntut kembange gedang. Heeh. Dilarang bergutut. Ben tetep sayang. Ora usah dicium mah. Tuntut kembang gedang iki. Enak ini? Enak toh?
Di bumbu apa ya Mak Simi iki ya? Bacem. Oh, gak, Nduk. Bacem ora ngono. Bukan. Kayak oseng. Heeh. Sindok. Iki mau wis entuk neh pemirsa. Konggone Kang Cis. Heeh. Cuma angkawan lah ya. Heeh. Simi iki tukang ndi? Mak Simi. Mak Simi masane enak. Heeh. Nek tuku ndi ya ndok koyo ngene iki? Ya ning Cepueh. Mak Simi kan mergawene ning Cepueh. Kengko rencana insyaallah ibu ape gawe kerupuk nasi. Lah nasi ndek iki yo akeh to. Besok nih gue timbul konten berikutnya. Rencananya kan besok ibu tak ngaji pagi-pagi entar dijak Mbak Indah neng pasar Simban. Aku kok mulai mbok papak apa mbok tinggal nang Mbak Indah, Bu? Engko mulai ya barengan, Dok. Mulai karo Ibu. Coba tinggal loh aku. Nah, Emahku kene. intane nembe ibu sayang apa ora, Le? Iya, jangan. Aku tekok tenanan iki. Iya. Ibu sampe nek wis tuwek Hah? tenanan yo. Hah? Wis tekenan, wis tuwek, wis pikun. Hah? Kudu ngombe mbok kei ngombe apa ora? Iya. Ibu kira-kira wis elek, wis tuwek iku mbok buak apa ora? Kak. Kak yo. Lah mboke. Undang intan ibuku wis tuwek wis ora iso mergawe, ibu tak buak cah ngono. Kak. Ibu tetep bawa peni. Nah. Jaluk ngombe mbok kei ngombe apa ora? Nah. Nenek ibu ngelih pengen mam, mbok kei mam apa ora? Iya. Tenan apa ora? Iya. Ibu mbok kei mambe apa sampean nek tuwek? Ngambil. Mendina kok sambelne ngono. Iya. Aku gak iso apa-apa. Ngambil. Waduh. Lah kok kembung piye mendina sambel? Ora nek banyu ate kuwi banyu. Sambel mek banyu ngono. Heeh. Ibu wis tuwek, wis rasa mbah-mbah. Klambine mbok buaki klambine ibu. Kak, mbak ya aku ae. Mbah. Alah. Dewe ibu elek ngene sak apa ya nduk ya. Yang penting ibu agak mbok guwak kan. Mak. Heeh. Tetep mbok rawat. Mak Simi tuku iki ning ndi ya? Aku sesuk pengen cah. Nduk kuyo. Sesuk. Ndok cilik maksudnya. Nduk kuyo. Heeh. Kan cepu. Pesen Mbak Nana yo iso, pesen tuku sak kilo. Iya. Sesuk masake. Sesuk aku pengen koyo nggone Mbak Indah sik. Apa kuwi jenenge lali aku. Karena apa pengen Mbak Indah apa? Iku lho sing tak tandek benih kali. Wah, martabak telur. Ora Jangan asem. Ambek sambel amin lali. Iya. Lagi kan jak akeh berkat kok dimasakno ibu malah gak kemaem. Masak sesuk, masak. Sedek-sedek. Iya. Pelan-pelan. Nggih, pemirsa, demikian nggih konten pagi ini, konten tentang Maghrib. kok iso tentang maghrib lho. Iki urung maghrib. Ya urung jek engko, kecik isuk kok. Tentang cerita hari ini. Tentang nyatet Enak, belanja.
terus tentang melu makjah, terus bayar material. Aku gak melok. Gak usah. Wis bar ki engko terus pengen gawe konten apa ya ki mau rencana pengen gawe kerupuk nasi. Nasi wis tak komak. Enak ya. Ternyata Intan apa ya? Tuntut kembang gedang telas ya. Enak. Ini pun pemirsa. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Semoga hari ini hari yang indah, hari yang menyenangkan. Rezeki jenengan ditambah berkah barokah, dia sehat selalu, panjang umur, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan hubungan yang saleh-salehah, yang sakit dan diangkat penyakitnya. Semoga kita semua masih diberi kesempatan untuk menyayangi orang tua. Kita berikan kasih sayang kita untuk orang tua. Mbok piye carane pemirsa? Dengan memberikan perhatian, masake, mijeti sikile utawa pura mbok bentuke kan macam-macam ya. Enak salah kata dari saya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ini oke. Terus, nah, saya urung iso matene ya, ngene. Bila ibu disayang, bisa nyayang ibu orang. Irong mah. Ini. Irong. Ini ya. Nah, ya neng. Terus, tak na ya. Iya, jarine nek gak entek. Jarine pitike mati seriusan yo. Lo ngintane pitik ra duwe. Walah, Dek mang kurang ngene, Duk. Walah, ibu mang ketok apa ora kira-kira? Sek. Walah pemirsa, Dek mang kamerane nganggo kamera anu gak ketok pemirsa. Kalian sirahku ketok separuh tok gak apa-apa nggih pemirsa. Loh, alhamdulillah ya Allah. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mampus. Apa? Kedua. Ya aku.